Selamat sore pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayu. Walah anakku kok melok bleduk-bleduk ning kono toh nunggune Yumarni. Ayo tak jak Dek. Gedang Yumarni gelem gedang. Mak mau apa ku Yumarni Tan? Ya kali apa kuwi? Piye-piye gak dunung sik piye. Sik sing jelas piye yu? Sego duwe. Sampeyan pe Mam. Ambek tak jekono gedang. Iya. Ada yang ngombe Yumarni mbok gak endi, Dok? Oh, dibuat. Ya wis jekono sing anyar. Ya wis elek. Aja nganggo botolku. Gak le, botol sing anyar le. Gak ya ning gelas. Walah ki mang bar ngrusuk-ngrusuk kondi. Nyuwun maem Yumarni. Nyuwun maem Mbah Yi. Iya, Mam. Nggih. Anjir ora nek Bun, di anu duwe sego ya, sik ya. Nggih, ngelih. Iya, Dek wis mbok entas kenapa nduk rondil tok. Emang kan enggak ada kan. Oh, Dek Bang mendung. Ya mendung. Duk, mendung tak berarti hujan ya, Duk. Iya, ora. Lu iso kembar ya, Tan. Iki lho, Tan. Niki lho pemirsa iso kembar. Niki sing gone Bu Yuni sing kawak ya pemirsa sing iki bolong. Sing niki sing dari Mbak Tia. Padha ndeloro. Apa leh, Nduk? Gedange entine tak anakno. Tak jukukne maem Yumarni. Enak kerupuk barang, Duk. Iki ojo iki nyaku. Iya, ora. Ndang jukukne piring tanduki Yumarni. Tanduki. Iki pisange. Tia Monica. Gelas. Iya. Gelas Iki, mbek maeme mbek iki. Iya, gelas ya. Yes. Iya. Ambek kayak kerupuk barang, tak cukup gedangi barang ya, Nduk. Sik tak patenane sik. Wes ben, Mam. Ya gedange gawa ya yu engko ya. Bismillahirrahmanirrahim. Seger kancane Intan. Mbak Lina tutup yu, delok tutup, wonge tutup kuwi lho. Mbah kena apa? Paling jarene ibuke jalan-jalan healing ngono. Ngarep ditanduri pari delok ayu suwegere yu. Ngarep kuwi lho. Enuk Kuwi yo. banyu kok kali no. Yo enuk yo. Inu alhamdulillah. Bersyukur nggih paringi sehat. Ndang mami mbek kerupuke yo. Mbek kerupuk mbek pisang, kok bar mami iki mbek ndrok mbek tahu terus ambek wo sampean remuk ngono carane. Iki lho inuk yo Nan, pisange. Gedang ulin. Wes nanti Mam. Intan nek pengen bareng maem juga dhewe to? Sampai. Gong pengen. Sore. Oke, siap. Oh, seneng kerupuk ya. Nek seneng kerupuk nganu yu, tak gorengno yu, nek entek tak gorengno ya. Tak gorengno carane diremuk ngono pemirsa. Kenapa kok diremuk yo? Ben genah, Nduk. Nek maem ben genah ngono. Berbagi awakmu yo dikasih. Segere cah ndelok pari kalau ijo-ijo kan. Ya, seger tenanan ah. Dek iki sampean nek gak rene ning ndi? Ning Cepu. Jalan-jalan ning Cepu. Ya wes. Ini lho pemirsa. Kita lihat di depan sana. Wah. Hijau kayak jek wong tandur kayak ning kon. Ketok ngene. Sing kana jek di traktor.
nganuni banyu pemirsa. Tandur. Ora, yo mari renane digang. Nek saiki wis disaponi. Ngono iki kok biasane gang 2 dino, apa gang sedina. Diguak ning kono mbek sisan sing jaba. Yumarni pemirsa kuwi wonge resikan. Mandi pagi sore yo ngono kuwi ngentekno banyu. Iki keterangan juga dari kakak kandungnya. Sami Bu nek dolanan banyu niku sawi ora barbar. Yo gak apa-apa iki aku yo duwe kok bocah menik-menik, menak-menak, menuk-menuk. Putri kembang kecipir. Nduk, Tan, isih ana intene. Iki, tapi menurut Ibu ketoke lho ya iki. Ketoke iki ya jerone uler. Nyapu bareng Yumarni. Lah ya sing sela-sela ngono kuwi lho, Nak. Bersih. Di anu keruk iyo marni, dikeruk iyo marni. Kita leh cah sok. Iki tak leh, aku duwe pot iki sok tak leh kembang iki. Iki di anu pitik lho dadi rusak. Apa kok anu kecantol? Iya, cantol. Intan gak mandi tadi? Ini jam berapa? Jam 12. Enggak ya, wis jam 4 kok. Wis bar Jam 4. wis bar asar ket mau kok. Tak mandi ya. Heeh. Apa yang sepuluh ya? Alhamdulillah pemirsa, nggih. Bayi niki lho bayi. Loh. Loh. Walah bayi, lah kula tek ajeng menek tekan dhuwur ndak. Mboten saged niku dhuwur bayi. Ditelung to. Lho, ditelung pemirsa aku kon ngrudungi kresek iki lho. Lho, pripun bayi? Angkreng. Mapak salah. Ya wis dang. Nunggoni aku. Aku nak terus Gak nunggoni bayi. Wong ape tak jak mukbang anu jerene. Napa niku? Ndik wau lho napa dimsum? Dimsum. Nggih, kula kukus ajeng kula kukus Walah. Dimsum dikukus. Terus diimam kalih saos. Bensin jangan lupa nih bayi datang ke undangan kesehatan holistik komunitas Indonesia Sehat. Jaga sehatmu sebelum datang sakitmu, cegah penyakitmu. Insya Allah. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Apa? 5 perkara apa? Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Sehat sebelum sakit, kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit, hidup sebelum mati. Terus apa lagi pemirsa siji neh? Oh, satu. Nggih. Lali yo. Niku ae wau nggih lirike kleru kok. Pokoke ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Semua mendapatkan souvenir menarik dan gratis mengenal kesehatan holistik, informasi dan solusi untuk jantung, kolesterol, diabetes, asam urat, asam lambung, vertigo, darah tinggi, solusi sehat tanpa obat. Tuh. Jenengan gak terus nginget ya aku. Apa aku ki wong aneh? Saiki ora sanggup sapa-sapa ngrungokno kowe wis dadi. Ngeten maksudnya jenengan.
benjing jenengan jepno ning pendopo ngrungokno Bu Dokter. Terus kula sing menceritakan teng jenengan ngono. Oh. Ya aku kan kayak radio bobrok. Oh, saiki mulai wis anu sosialisasi. Nggih. Liasi sake. Piye nduk Tan? Mukbang ambek ibu apa ora? Ya wis, aku gak deloki. Ya wis tak mukbang kongkonan ya. Aku yo dadi dhewean ta ning nguri. Mbok tinggal. Wis dah melok. Ambek yo Bu. Yo. Oh, Pak Oce. Iya, Pak. Wis dah melok. Ya wis dah melok. Terima kasih nggih Mbak Rizka. Sampun di napa nganterin iki lho. Dimsum Mamfi Malang, enak dan pasti nagih. Ada Instagramnya juga ya pemirsa, Dimsum Mamfi. Nah ini nomor HP-nya ada juga. Nah di sini ya nomor HP-nya yang badhe order yang mungkin jenengan di Malang dan sekitarnya gitu. Niki soalnya Repa saking Malang gitu. Dilebokno benda ning gone freezer. Demam dadi watu terus tak enteni dikit. Tak enteni dikit supaya ben rondok. Lembek pemirsa. Isinya jiro lupat. Isinya sejinah nih pemirsa. Isinya sejinah. Kayak tak kukus sesek ya pemirsa. Terus dimakan karo saus saja. Jos. Ini makan melengkong-melengkong di vakum toh pemirsa. Ini nomor HP-nya. Tertera nggih, tertera jelas sekali. Nggih. Ya. Ditunggu sekitar 25 menit. Nanti nek wis mateng Bayi sama Intan tak ajake nge-review ya. Pakai saus maamnya pakai saus. Matur suwun nggih Mbak Rizka. Semoga sehat selalu, dilancarkan rezekinya, usahanya malah bertambah melebar, meluas sampai ujung timur ke ujung barat, ujung utara, ujung selatan nggih, saged pengenal produk jenengan. Mugi-mugi paringi kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah nggih. Gede genine tak gedekno bentar gage. Ya pun pemirsa, sebentar lagi tak ajake mereview nggih. Iki Mbah ya penutup lawang sik. Nutup warung karo Intan. Oke, cus matur suwun nggih. Matur suwun untuk pemirsa. Matur suwun untuk Mbak Rizka, matur suwun untuk semuanya. Sehat selalu. Piye? Enggak carane mah ya. Sing ndi? Iki ki nganu dari Mbak Rizka Malang sing kemarin dititip ke Repa, Mbak Indah, terus Bunda, Repa, Mbak Ses, Ibu Yuni, Mbak Ses kan satu paket sama Repa. Jadi seumpama Intan pergi-pergi tumbas oleh-oleh ki ngitungnya ya pamane ya Bunda, terus Mbak Indah. Nek Repa ki sak paket karo Mbah Yi, terus Mae, barate ngono kok. Apa ngono sepaket. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima Udah sana wajina ada benar amin. Amin. Maaf ya tak pakai kene saya. Aku sausnya. Iya iki sik lah. Terima kasih Mbak Rizka. Mugi-mugi usahanya laris ya Nduk ya. Didoakan Nduk. Semoga usahanya Mbak Rizka laris. Amin. Bismillah.
Panas iki. Yo marni mang nek mulai. Gedangnya kamu gawakno. Wis. Tapi udah dikasih uang bayi. Sampun. Sampun. Bayi jenengan dimsum napa tahu petis? Jenengan. Tahu petis napa dimsum? Tahu petis mawon. Nggih niki utah tesih anak. Jenengan utah niki petis e. Lah enak banget. Nggih monggo pinara. Ya Allah. Sik. Pelan-pelan bayi. Pinara mriki riyen. Kula pendhetnya nggih. Nggih. Enak. Grapune. Ora sang grapu nduk bayi. Iki tulet-tulet ngono mbek petis iki. Bayi tulet-tulet. Sini pemirsa. Lihat nih. Ini bayi mau makan Tahu petis itu bahasa Mas Dimas tadi malam. nggih. Enak petis. Petisnya ngeten iki lho pemirsa. Kula niku nek ndamel rupane warna gula Jawa. Iki menawa lho. Lho. Nggih ketan ireng mosok Bu. Terus ngene. Warnane kok iso ireng apik ngoten lho pemirsa. Iki mah banget, Bu. Nggih dikukus lah. Alhamdulillah nggih bayi nggih. Ya Allah. Kan ngunjunge dicukukno bayi lho Tan. Aku mah gak apa-apa nang ngombe. Iki lho. Sing bagus nek alhamdulillah makan tahu petis. Madhep rene ndak Tan? Kan enake tan. Cis. Nggih, eco nggih bayi nggih. Cobi bayi sesuk kula tak gawe melih bayi. Yo ngene. Nggih. Tapi Tapi niku ireng rupane. Ireng iki. Coba pemirsa. Irenge saking Di nopo komen nggih ireng. pemirsa? Dari apa ya pemirsa kalau orang sini barongan gawe kan pakai gula merah. Gula merah, terus tak kasih apa bawang Aku putih. kasih petis ya lho. Lah nggih niku nggih pun tak cemplungi petis sih bayi. Pemirsa iki baik hati wong resep niku mawon kula nggih disukani kok. Resep napa bayi ndamel lalere dingeti aja anu, Nduk. Ndamel niku lho bayi goreng kacang. Bayi anu minum, Nduk, tolong, Nduk. Makasih sayang. Yo yo abene, enggak. Aku milih iki. Waduh ae. Dia Bu wau Bu. Iya. Bener. Wes dok yang dok, bayi wes dok. Iya dok. Lah minum e. Ya gitu. Ampun bayi. Bayi mari buat ki. Apa lah? Buat ki mang. Oh, jen badar. Urung. Ndek mang kono lele. Gede mak Aisyah wau. Masa sama eng. Itu nuwun ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Hari sehat kabeh. Amin. Parani panjang umur. Amin. Hari rezekinya ditambah terus. Amin. Karena doa baik kembali pada yang mendoakan. Amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sehat kabeh. Amin. Enak ya Bu dimsum ya. Amin. Sehat, Iya, kabeh amin. rezeki gampang, mudah. Amin. Mengalir kayak air jan-jan Amin. ya. Muga-muga bayi diberi sehat terus. Amin. Meskipun melakukan kadang hidup lah, tapi pengen ngalir. Besok aku tanya yang itu apa ya, jalan-jalan. Oke, siap. Siap bayi. Bangun pagi, Aku langsung jajal. mupeng. Jajal iki oleh. Boleh. Boleh. Mboten napa-napa bayi penting rutin bayi. Pun iki badan iki jan stop aja daharne. Jam 6 pun stop. Mangan pisang. Perute nek ngelih minum air putih nggih.
Besok tak kendil kuya mbok pokokno sak. Sak kendel niku. Kuya sampe Batis. tak kendil kuwi. Nggih. Ya Allah. Ya pun pemirsa nggih demikian cerita sore menjelang malam. Sore menjelang malam. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit yang paling sembuh. Pejuang garis 2 semoga diberikan omongannya saleh-salehah ya pemirsa. Saya snap ora. Sampun. Aku yo pengen. Semoga doa-doa sing jenengan ijabah segera doa-doa sing jenengan panjatkan segera diijabah. Nggih. Kami pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun Dok Ibu. Aku cek pengen nah. Tahu ah? Kok yo. Dimsum. Sampun. Ngono pun bisa. Enggak. Kasih Mbak sing mari. Mbak Rizka Bayi titip keteng Repalina Pra. Kok prajurit to? Prames. Oh, ibu aku dhewe iso tak gawene. Kalau yang kemarin kalau gawe dhewe tapi iki enak banget lho Mas. Hak meniki 8.000. Lah ngono. Mbak Pandit. Sinten Bu? Kaget aku. Yo libur aku. Terus kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, bayi. Cus. Dadah, dilanjut.